Ya semen dalu gosek ya anak ya iya, Pak. Heeh. Ora apa-apa. Sekarang ya pengedrame anyar. Pemekinge anyar. Iya. Heeh. Sekarang ya sing ngedram kuwi apa jenenge pengendang larang kuwi, pengendang mahal. Mulane terus dipindah ning drum rada medun. Iya. Ngono mak. Heeh ya wis. Puji syukur kunjuk kersane Gusti Kang Maha Agung. Dene bengi iki awake dhewe kelakon sowan. Sowan endi iki, Mak? Sowan ning Puluh Dadi Catur Tunggal. Depok, Sleman. Iya, Pak. Neng Puluh Dadi, heeh. Terus acarane ngerti apa durung? Acarane iki apa? Acarane ya kuwi bersih. Bersih apa? Bersih dusun. Utawa saparan. Ngono. Nah, itu saiki tak jelaske dhisik. Iya. Padha wingi ra penjelasane. Padha-padha jane. Dadi ngene sik, kok HP ku kok mencet-mencet dhewe ya iki ya. Waduh. Sok tak gantilah. Dadi bersih desa utawa bersih dusun utawa saparanku mujudake pralambang wujud rasa syukur marang ngersane Gusti kang diaturake dening para warga masyarakat awit rejeki kang wis tinampa kang wujud mbok kuwi saka panen saka nggone le olah tetanen mbok saka anggone le padha makaron ana ing ngendi papan para warga uga sengkut gumregut manunggal nyisake wektu bondo lan uga tenagane kanggo gawe adicara iki. Iya. Sinebut bersih. Bersih dusun utawa saparanku sejatine mengko teges sing ya kuwi teges ngresiki lair lan batin. Ing tata lair ya kuwi para warga ngadani gotong royong ngresiki desane seka rereget lan sak panunggalane dene ing batin kuwi ngesti marang Hyang Agung mrih tansah pinaringan pangayoman lan uga rejeki kang lumintu. Ngono mak. Heeh. Mula banjur diarani pagelaran wayang sewengi iki sing sejatine kuwi minangka sarana laku prihatin awit wong Jawa kuwi duweni gegebengan yen to dadi wong kuwi kudu betah melek, kudu betah ngelih, kudu betah ngempet hawa nepsu supaya bisa katakan sediane. Ngono mak. Heeh. Begitu. Iya. Sak banjure kepiye? Nah, iki sik ya. Mula kanthi dianake pagelaran ning adicara bersih dusun iki duweni pengajap supaya ing taun kang bakal lumaku, kang bakal tumeka lan sak seteruse bisa kaparingan lancar lan gangsar anggone padha makarya lan ngupaya buka. Muga antuk sandang pangan kang murakapi jroning bebrayan gung temahan kasembadan lan kawujud urip kang sentosa bagya mulya nadyan to ning padisan nyuwun marang ngersane Hyang Agung muga kabeh warga kaparingan bagas waras kaparingan yuswa ingkang panjang
Ada sekolah loro temah tutuk anggone momong anak putu. Yo, Amin. Mak kabeh kang tinandur muga tuwuh lan awoh ngrembaka. Kabeh wae pinaring ana ayem, ayom, ayem, ayom, ayem. Ping telu wis saking ayeme. Ayem tata titi lan tentrem. yo mak amin. Saiki yo awake dhewe ngaturke panuwun. Ngaturke panuwun. Iki mau wis dhewe karo Mas Admin. Iki mangko iki yo Ding. Nggih. Sok aku ki meng manut pokoke tak wacane. Ndi nomere Mas Admin. Nah, nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem 1 Bapak Ferry Ferdian SIP MIDS MPA. Apa kuwi, Pak? Gelar. Iya. Okeh yo, Mak, ya Oke. Terus ngaturke sembah nuwun kagem Bapak Kirwanto SAP. Iya, banjur Bapak Madhab Ferdian Sumedi. Nggih, matur nuwun kagem Bapak Madhab Ferdian. iya terus apa meneh? Matur nuwun kagem pangembating Praja Satriyaning Negari. Iya, banjur Paguyuban Kampung Minggu Legi. iya, Terus karo ngaturake panuwun kang tanpa pami kagem sedaya panitia, sedaya masyarakat, bapak-bapak tokoh masyarakat Kampung Pulo Dadi kene ya nek ya. iya. Ngaturke panuwun karo aja lali. Ngaturke panuwun dene wis percaya karo awake dhewe. Heeh wis pitados karo sapa cangik iki saking Sedayu nggih menawi kathah klenta-klentunipun kula nyuwun agunging samudra pangaksami awit nggih kula niku tasih dalam tahap pembelajaran. Isih dalam tahap pembelajaran, isih Sinau. isih sinau. Dadi yang umpamane ana kekeliruan dalam saya melakukan ini apa jenenge iki Wayangan. kuwi sewengi akeh kleru-klerune ya nyuwun agungi samudra pangasami ya nduk ya Iya, Mak, ngono. heeh Iya saiki bengi iki wingi 3 dina ana bintang tamune kabeh. heeh Saiki apa ana bintang tamune? ana mula wis nang kono jebul Masan tak ingo kok meringis. Ya bintang tamu nih bengi iki ya kuwi Mbak Elisa dan Sapa? Mbah Waluya. Mbah Waluya. Heeh. Diaturi jumeneng. Diaturi jumeneng no ya paring manglipur kagem sedaya warga masyarakat Pulo Dadi kene. Iya, Mak. Diaturi jumeneng karo disepoti ya, Nok ya. Disepoti kanggo apa? Manut kanggo apa mumpung isih wis apa menjelang 17 Agustus nek mau ya wis metu. Ning ora apa-apa metu meneh. Apa sing liyane ya kena lah. Iya. Ora apa-apa mau arep wis metu ning nggon limbukan awal mau saiki metu meneh ya wani wae. Apa nganggo mars? Mars apa? Mars proklamasi. Proklamasi. Heeh. Adake aku ora ngerti po. Ngerti ya aku nek domong imburiku. Ya iya. Umpama ora domonge mesti ora ngerti. Ora ngerti. Ayo saka sing ngedram, bukane saka sing ngedram. Aja tretedes, desek. Ayo, iki Ayo. Si, loro, telu. Lah. Tanggal 17 bulan Agustus 1945
seluruh dunia sabda proklamasi bangsa kita merdeka, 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 Republik Indonesia berdasar Pancasila Indonesia. Tanggal 17 bulan Agustus 1945 tegas terpancarkan ke seluruh dunia sabda proklamasi bangsa kita merdeka, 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 Republik Indonesia berdasar Pancasila Indonesia. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Yu Ya. Cange. Nggih, sugeng dalu. Yulimbo. Mbak Elisa. Mas Gade. Nggih, Mbak. Pripun pawartosipun? Pawartosipun mboten wartos-wartos. Kok mboten wartos-wartos? Maksudnya opo sae, opo sae sanget, opo ora pati sanget ngono. Ya, sae sanget. Sae sanget berarti Sanget. bregas waras. Waras iki. Sehat. Ya, Ah, kuwi sing digoleki. sehat. Mergo indis ekonomi to. Heeh. Sing marake kemut-kemut ndas ki Oh, oh. kan. Yo jenenge apa ya? Saiki rada angel-angele wong golek duit. Lah nek golek duit seret-seret ki marake ora waras ngono lho. Dadi kan pandongane nomor 1 sehat. Sehat. Nek wis sehat engko paringi rejeki sing lumintu kabeh Amin. ngono. Nah, termasuk warga wonten Bulu Dadi, Seduran, bener ya? Bulu Dadi to? Puluh dadi. Puluh napa puluh? Puluh Dadi, Seturan menika. Anggenipun nganakaken reresik merti-merti dusun menika. Sedaya sing diresik iki anu Mas Kadeng ora mung desa ning Nggih. atos-atosipun. Hatinya iku lho, hatinya Atos kita ki apa? Atos ki ati. Oh. Oh. Kamu punya atos-atos Wono. Neng yo dereng. Urung pati. Kalau hati itu kan harus dibersihin atine resik, anggone golek duit ki lumintu rejeki ki teko dhewe sing didongake kuwi ya sedaya sederek-sederek. Nggih, pokoke sehat sedaya panjang yuswa nggih. Ya, Paringi amin. putu anak putu ingkang sukses sedaya. Amin. Nggih Bapak, almarhum Bapak ternyata niki wau kula tanglet Bapak RW. Pon wonten mriki pon sedoso kali langkung. Sedoso kali langkung, lebih dari 10 kali. Napa Bapak nih? Oh. Pak Seno. Nggih. Ternyata di sini wis ping sedoso luwi. Berarti 11 apa 12 apa 13 apa 21 mbuh mau. Saking banyaknya. Nggih. Nah, menika kembali lagi kepada Mas Gading. Doanya ya muga-muga mengajengipun Mas Gading anggenipun dalangi saya ngirim boko. Amin. Ya, saya Nggih, kondang amin. kalokon nika sampun dipun dukung masyarakat. Wah, ayo masyarakat aja digawe masyarakat padha bahagia. Bahagia anggenipun menyeng guyung Ki Kading Pawukir Sena Saputra nggih. Nggih. Nah, niki kula Matur mboten nuwun. piyambak lho Mas Kading. Nggih, mboten. Olo-olo kula kalih bapak kula sing bagus dhewe. Ya. Pundi? Kita panggil lah pakai opo serampot serampat. Serampat popo ya buat bapakku ya. Pak kene nyawiji ya Pak. Pak Walu yo. Walah saling barang ora. Ngerti sindene ayu-ayu.
panjangnya. Ndak diteruske. Ngono. Nggih. Kok tak goleki tekan ngendi-ngendi lho, mau jajane ngendi, Pak? Aku ki goleki awakmu tekan nyelempit lho. Jane lemu jajan kok kesuwen ki ngopo? Jajane tetep padu karo bakul wedang aku. Lah ngopo kok padu? Ning bakul itu mau Jakarta terane rasa basa Jawa. Oh, piye mau? Beli tehnya, Mbak. Manis enggak, Pak? Enggak usah manis, yang penting setia. Ya ngono. Kaya mau jawab kaya ngono. Ah iya wong jenenge. Oh jenenge iki maksudnya lagi opo ora kok? Oleh takon ra ngono. Piye? Wetengku kok rada lara iki ngopo to? Lah ngopo? Kok lara? Padahal memang lungko lho aku. Longko? Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Nggih. Dalu. Aku wis ping 7 iki rene. 7 iki? Heeh. Iki berarti sing 7 apa sing 8? Sing ping 6 ki nonton sing pisan bayangan iki maksud aku. Aku pikir mangkat ping 7 Nggih. tanggapan kabeh. Niki acarane apa to, Nduk? Merti Dusun. Merti Dusun. Ya, Merti Desa. Meh 17 Agustus. Ya, menyambut, Nggih. menyongsong. Ning mbahku ki rasan-rasan wingi. Rasan-rasan apa, Pak? Akar foto yo mbah rasan-rasan aku ki dek merdeka karo wis merdeka karo urung ki malah kepenak dek urung merdeka. Lah sebabe? Biyen isih tedas peyek saiki wis ora. Dadi mergo peyek lho bener. Tak kira mergo lembian penjajahan apa piye? Mbak Mas Mbak Limbu, Mbak Tange. Nggih, kula. Dalem Gene jenengan le 17-an besok tanggal 17 to. ngene kula Nggih. tanggal 16. Oh. Beda kok. Ya beda-beda ono sing 17-ane 17 Lah ono sing iki to 16. Mbah, pancen jenenge beda-beda. 17-an nggih tanggal 17 no. Oh iya bener. Nggon aku ki tanggal 17 Agustus sing wingi Nggih. ki ana pokoke restoran ki di-booking karo bos. Sapa sing KTP-ne jenenge Agustus kuwi ora mbayar isik dinehi hadiah. Wah, hello. Tenan kebak do mlebu kabeh. Lah adikku ki melu mlebu. Didelok KTP-ne monggo wis mangan. Delok KTP-ne. Jing. Iki jenengmu Du Agustus. Lah niku sinten? Iki bar Juli. Lah nek bar Juli niku napa? Oh ya Agustus. Ya beda. Pra kleru kok. Jenenge bar Juli ki ra ya Agustus. Wele aku mikir tolong kesuk lho kuwi. Dicatat, catat ro kesuwen. Catet to, Mas. Anyar soalnya. Itu bar Juli iki jare apa ora Agustus ya bener. Iya. Ya ayo yo bener mangan langsung. Ini jenenge bar Juli ya berkah. Agustus iso dadi bar Juli. Nggih. Terus zaman iki zaman kemajuan. Cuman kemajuan, Pak. Beda mbiyen saiki. Canggih saiki. Cilik aku mbiyen nek kok ngene iki jenenge udu listrik. Lah, Anim. wah nih. Terus nek saiki botol. Nek Foto. mbiyen ki gebyas to gendul. Gendul. Tukang umbah-umbah nek saiki wis laundry. Laundry ya wis keren. Sopir iki saiki wis driver. Keamanan ki security. Security. Sing nggo ngliwet ketel saiki dadi magic chair. Oh iya, magic jar. Beda-beda mbiyen karo saiki wis beda jenenge. Saiki sing jenenge apa-apa kuwi wis beda karo zamane aku isih cilik. Zamanmu cilik mbiyen. Ngene ya, Nduk. Kowe iki arep anakku, anak angkat ki wong tak gemateni. Lah iya to, Pak. Tenan lho Bu, Pak, anak kula niku nek lunga karo kancane do harisan apa ulang tahun mesti mulih ngoleh-olehi kula. Wis Apa-apa? tau nggawa benonot rong plastik gede-gede banget. Sing plastik ireng tak udari gede tak pangan. Isik Pak. dhewe iki dhuwur dhewe mie. Kok ana kangkunge. Kok ana cuwilane ronde. Kok Wes saya iki medhone. kok ndase gereh kok balunge pitik iki aku. Kok segane ana sing kuning ana sing putih tak pangan. Nyarum-nyarum to. Bareng tak takoni, "Saya lisan, oh Pak, sing plastik ireng ki nggone Bapak." Aduh, Pak. Jenengan sing plastik putih niku sing kula nggih pakan kirek. Lah yo kesusu kok. Wis tak omongi. Aku yo Pendak ngono. niku ling kula nglumpukke sisane wong-wong niku malah enak sesuk ngono weneh aku. Kira-kira enak ora, Mbah? Malah enak banget yo gratis. Ngisor dhewe ki sogok untu. Kaya
Parah. Kuwi tenan lelakon ngono ki kelakon. Aja guyu tenan iki ngayal kuwi. Cilik amu karo cilik aku beda Mas Kiswan. Bapak-bapak ibu-ibu sing sak umure kalih kula. Nggih. Iki wis nglakoni jamane ngrekoso. Rekoso-rekosone. Zaman cilik aku mbiyen, nek cilikane Mas Gading iki umpamane mriyang, ibuke Lenari mesti mie ayam, ayam panggang, apa arep manggis, apa arep jeruk, apa arep pisang, apa arep gule, sate, Lenari. Wah aku mbiyen glethek nang ngamben. Mbokku Lenari, piye le? Dingake lawange men padang. Apa bantale kurang dhuwur? Apa dibuka gendrenge men isis? Aku nut. Lah kok mbokku metu ki tak kira ya golek panganan malah bali cengkelak. Apa arep idu? Aku idu ya karepku ora karepku. Wis parah mbokmu mbiyen ki ngono kuwi. Padha ya mbakku ya kaya ngono. Apa iya? Lah ya apa? Anakku ora urip jaman semono, urung mbok gawe. Ora aku ki. Aku jan anakmu tenan padha duwe mbok kok. Ya anakku. Lho kok iso ora padha nggih, sami boten. Lho. Mulane Ya kowe percaya lho. arep aku elek. Kowe ayu. Mergane tanggaku ki bagus. Maksudnya piye? Aku anake tangga-tangga. Ya anakku. Lah piye? Iki Mas Kiswan sing nyekseni karo Pak Wondo, karo nek Mas Gading ora nyekseni wong isih cilik. Nggih. Oh, karo sing enong, wae sing enong kae. Lha iku ngijapi iki sing ngeterke ya iki kae iki. Mbokmu ku wis meteng 3 sasi lha iku ngijapi. Dadi wis meteng dhisik. Ning ya tetep anakku. Kok iso wong wis meteng dhisik anakmu? Lah nek metengi pirang sasi? 9 sasi. Isih uman 6 sasi ki ora lumayan. Sing pake ya. Upamane kowe iki dilarke 3 sasi ora mendas tok glunduk. Gek 6 sasi ki mongko sedina mak emping 3 lho mbokmu ki. Kok ampeng telu. Hitungan kowe coba vitamin lengku nandone nggone mbokmu iki kepiye? Aja guyang-guyu. Tenan kowe iki tak gedhekke matur nuwun Mbok Cangik. Nggih. Niki nggih pun kuliah wis Nggih, lulus. matur nuwun Anak ya, kula Pak. arep anak dagelan rapati payu ning niki ya wis tak kuliahke. Bapak Nggih. iku mati tenan nek karo aku. Soale kula niku ya arep piye-piye dagelan nyambut gawe ning PT. Lho. PT. Nggih. PT napa? Nun PT napa? Perusahaan ODK 2 PSR. Weh. PT UDK 2 UDK 2 PSR. Apa kuwi unit? Niku napa? Unit desa apa? Pak? Udak pasir. Oh, Tak isen-isen kok. Jane nang PT. Ya UDK 2 kira udak PSR ki pasir udak pasir. Sing penting ora colong jupuk to Mbok Cangik. Ya. Nggih, to. Halal. Nek colong jupuk iki ora becik. Mulane Nggih. anak kula ya arep kepiye wae tetep ya jos. jos. Saiki wis S3. Nggih. Apa-apa iso kaya bapakne iki lho. Arep dagelan rapati apa-apa iso. Napa S3? S3. Jenengan nggih S3? Lah aku ke S1 wae urung bayar lho sprene. Ora kok pilek ning urung bayar. Nggih, sembah nuwun nderek ndedonga mugi-mugi warga ing mriki pinaringan bagas waras, Amin. guyub rukun kali sing sambi kala sepiro beda, jumbuh yang dinayu sembodo yang den sedya rayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandak sing duyak gagah kang cinangka. Ambekan, Pak. Karepku karep omongne wis entek anune ya. Saking dawane. Eh? Gur biasa. iki. Dawane. Gur biasa. Tuture iku lho. Nggih niki wae wonten pamundutan lho, Pak. Apa? Saking tetangga desa Maguwo Harjo, nyuwun caping gunung, mengke Walah. diaturake pokoke julat-juli Mbah Waluya ngono. Aja gawe-gawe kowe iki. Tenan iki lho ana titipan 100. Lah anak ngono percaya aku. Terus ngono kuwi Bapak. Nggih. Bapak Ibu nun sewu menika namung ngatur weninga kemawon, menika namung contoh. Mbok beli ngersakaken. Nggih, ngersakaken lelagon menapa kemawon, mangke badhe pun sendikani dengan catatan kanca-kanca saged ngaturaken. Awit menapa nyemuti lelagon gegendingan per detik wonten ingkang enggal. Ngantos jumlah lagu menawi mboten klentus sak menika sampun wonten 2.773.000. Oke. Nggih, weh. Ya niku enten amplop napa enten waca? Enten amplop. Nggih. Bapak Wijira Harjo RT 05 request lagu pepiling yang nyanyi Mbak Elisa. Ah, nggih.
Terus sik niki Iya. Nah, sak isine diduduhke dadi men anu. Bapak iki lho Asli. sing ngono-ngono Nggih, kuwi asli. kok. heeh. Ketok. Kepada yang terhormat Mas Gading Bawugir SS. Mas kula badhe nyuwun gending caping gunung Jula Juli ingkang nyekar Mbak Elisa. Dua pepeling wis. Pepelen karo jula-juli sing nenggak kowe. Jula-juli ya bapak kok. Nggih. Mesti. Enten terus ya mboten? Enten niki. Napa? Gending. Kudu ana tekeke ra. Gending menika kula Tulisane munggah medun. mlaku dhewe Mbah tulisane. Tapi kula wacane pundi? Nggih. Wah nek duwite iki dikatoke wae. Monggo. Ayo Tika. Ya bener dikatutke. Sia-sia gitu. Nggih, Bapak Ibu, menika ingkang mundhut lelagon sampun wonten artanipun 200.000 rupiah. Alhamdulillah. Ra Ning sing gawe-gawe lho, tekan Pak. kene agi 200 berarti sik ndutang 200. Guyon-guyon. Tak Nggih. ketok-ketokno. Piye le maca iso apa ora? Aku mbiyen di sekolah ming diajari nulis ora diajari maca. Nyogek kowe wae. Tak tenan. Mas Gading kula badhe nyuwun gending. Caping gunung jula-juli pepele. Gendenge menika kula kintunaken sedaya warga Bulu Dadi. Mugi-mugi sasampunipun adicara versi dusun. Adicara. Adi Kuwi coro ki Aja nek adicoro. kuwi bahaya lho. cara. Adicara ki nek nguyuhi lambe iso repot. Oh, iso mlethung gede banget. Iki adicara. Kuwi lho meng coro lho kuwi. Iso mlentung. Cara. Oh, Iso coro iso malah marake iso mlethung kok. Mboten Mbak Limbuk pancen Dalem. O kalih O niku bundere padha. Nggih. Nggih, dadi wong ngen kula niku bengkel karo bengkel ki padha soalnya wis ora dicorek saiki nggih. Warganipun mugi-mugi tansah guyub rukun, ayem tentrem, saha pinaringan rejeki ingkang halal lan barokah saking kula Ket RT. Ket RT 05 Ketua RT. Ketua RT to. Hmm. Ketua RT 05 RW 9202 dari Suparmo. Wah, Pak Suparmo, Pak Ketua RT nggih. Ye, Pak Suparmo. Pengumuman tahun 2027 RT sudah tidak pakai lagi, nanti RT akan diganti namanya Kepala Daerah Tingkat 7. Melok kok ora Kok iso tingkat sembrono. Nek Gubernur tingkat 1, Nggih, terus Bupati tingkat 2, Dua. Penewu tingkat, 3, terus Lurah tingkat, 4, Dukuh, 5, RW, 6, RT. 7. Nah, sambutan Kepala Daerah tingkat 7 RT, saya mancu kok. Gleleng ya. Iya. Oh iya, Mbah ya. Iya, urutane ngono kuwi nggih. Ya disentikane alon-alon. Nggih, alun-alun. Sik pundi riyen Mas Gading kula Sik pundi derek riyen? pepeling apa caping gunung Aja dulu. pepeling apa caping gunung dulu? Caping Gunung Rien. Oh, Iya. pepelinge mangke engko nek caping gunung, engko nek pepelinge kurukan caping gunung ndak ora eling meneh. Ah, Nggih, nggih. monggo. Nggih. Anu dandan kadang. Saben bengi Nah, iku ya ora. nyawa Oleh munggah meli kok kaya pitik bar dibeleh. Mbok sing apik. Pak. Aja dolanan wong grang. Iya. ngono lho Pak Jan. Men iso plek jleng ngono piye bareng. Hah? Iya. Ngerti aku gayane. Iya. Itenono. Kompak Iso ora. kompak ora.
Iki le kompak ora mergo latihan. Napa? Mergo ditanggap. Bener. Yen memajang hamong karo janur kuning Apa banget. Pak, biyen to manut kono lho ora kene. Oh, manut sing bayar to. Aja dolanan wong gerang direwangi petrakilan. Iki nek putuku ngerti le grenengan piye? Mbahku abot-abole golek dublak putu ngono kok. Waduh blakut. Kembang loro. Piye kuwi angel? Kembang loro. kembang wae weton Dene nek pas kepenak ora sah nyekengke. Kok watake klambi. guna Kepe, Pak? Kepe, Pak? Napa, Mbah? Keseron. Apa, Pak? Kena pupuku Oh loro. iya. Tuh. pacitan sarwi Piye, Pak? Dengkul aman, Pak. Kok saka kene ono duduk. Kok ngono ki to, Mbah? Nyuwara to. Nyuwara duduk. Aku gembal celurut semaput. Wah, ya mulane kok. Apa kacamatane? Piye? Kacamatane kenapa, Pak? Ora tak copot kacamataku lampune iso cilik-cilik men. Wah nganggo ngene iso. Wah. Lah iki ono wit kambil nang kene iki piye iki? Oh, wis kambil jono wit kambil. Tadi gede Oh, ngono. sagak tenda. Kaya wit kambil. Lah iki anu lho jaman Ndok kene, kok aku dadi apa? Oh kuwi. Ki Elisa apa sapa iki? Dadi apa ya? Iya Elisa. Brose gede banget. Wis tau tak nggo lho mbok cangik iki. Napa? Wanyaran. Nggih. Iku rak kacamata pembesar. Nggih. Turu karo bojoku iki kelakepan aku mlayu buar. Lah sebabe napa? Lah kaya arep diuntal boyo kae aku. Wek bojoku ki ora percaya to. Mosok ku marai apa-apa iso gedhe kandhane kok aku. Aku mlebu ning kamar mandi nganggo iki lungguh njuntuk ngono. Gumun aku. Lah napa? Ember karo ciduk ki padha gedene. Ah, udu. Ora mungkin. Udu. Wek bojoku, apa iya Pak? Nyo, nggonen ora percaya. Bengi-bengi turu karo aku mlayu bojoku. Wong nang ulok. Ono apa, Mbah? Padahal tanganku tak tekuk ini. Alah. Ora. Du. Panas. Udu. Panas. Wis ora panas wis yuk. Senengane kok nugel panas.
Ndi bocah ki mau? Ayo. Kene. Panas udan. Parian mboten, Bacut. Kok Parian. ora iki yo? Parian. Jatah dhewe-dhewe yo, Mas Gading yo. Enggak. Engko tekeke gek jajan tekeke. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ngene bae apik iki. Yo parian ki ra iso disekke nggon jula-juli to. Oh iya. Mesake iki ambedina engko nyakek-nyakek lho dong nek ora sopan. Catutan ora. Dine pengantreng-antreng nyakek-nyakek. Mana sudan? Panas udan Udan panas aling-aling. Cabeng. Kowe sing duwe. Gunung. Wes. Pripun? Nggih mboten napa-napa ora Nggih. ketang. Pira to mau tindih 100? 100. Saiki mau yo dhewe ana pira mor? 400 kurang 200 to? 200 dadi jiro lu dadine 300 berarti 6 larik. Diitung ora. Wis larik ki selawe. Iya surip numpak motor mabur, bojone trimo numpak sepeda motor. Dadi wong urip aja seneng takabur, luwe becik yuk sing andhap asor. Yen iso ngono kuwi percaya mesti akeh sedulure. Kok saja kok semangat banget to kowe, Teng? Mrene ndungkluk. Mboten sah didawa-dawa. Sing baku niku napa nggih? Pinaringan kali sampe kala seping rupit. Sibuh kaki nayo sembetul kenten sedia. Engko melu aku ning mburi, Teng. Kekrek. Mangan apem karo jadah ketimbang mendem ayo ngibadah. Apik ta? Parang matur para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten dalu menika. Dulur monggo sareng sami ndedonga. Mugi tansah pinaringan kalih sampe kala. Niki jenenge lak wayangan sing sapisan kena kanggo hiburan. Ping pindho nguri-nguri kabuktahe wayangan nganggo tuntunan tatanan. Nuwun sewu para ibu mongko lenggah niki la dalu-dalu. Sing penting ayo lah padha bersatu. Yen kepengin kampunge ninggal cepet mati. Abot pancen dadi Pak Kyai. Esok awan sore le mulang ngaji. Maca sikir kuat nutuh Pak sewengi. Mongko karo isih mikir kepiye le santri. Nuwun sewu Bapak Lurah. Le ngarahke rakyat lurus dan terarah. Karo masyarakat mesti ramah tamah. Lurah kene desane Gemah Ripah. Iki ngono lak PKK. Setya bekti marang keluarga.
sago kerja apa saja demi bahagia keluarga. Nuwun sewu para bapak guru le nyambut gawe biyen Senin nganti Setu. Ngendikane becik ora saru-saru. Guru kena dikuku uga dikir. Iki jeneng wiyaga sopan santun mesti dijaga. Dhisik anggone teko elingi sing digelar budaya Jawa. Maranggono Ijen ora apa-apa, ora kena serik karo kanca supaya atine ora dadi lor. Ela, dalang Pak dalang. Iki ngono jenenge dalan, lenggahe mesti nenggon padang sing diadep kelir karo wayang. Yakin iki sesuk mesti dadi dalang kondang. Amin. Dagelan. Nuwun sewu para pamirsa, monggo dulur swara suka-suka nanging monggo akan diwaspada supados ayem tentrem kabeh keluarga. Amin. Nuwun sewu Pak Guru, ora susah nganggo nesa-nesu karo murid kudu iso ditiru sebab guru iku sumber ilmu. Nuwun sewu Bapak RT, kudu manut apa dawuhe bukuwe, kudu iso nentremke lingkungane mongko RT rong karuan pira bayarane. Cekap semanten atur kula sebat wektale niki pun dalu jam 11. Nek kesuwen tak ora prayoga menawi lepat saestu kula nyuwun pangapunten. Elok iki wis ketunjuk kabeh ning sing urung ketunjuk. Apa? Iki ibu-ibu, mongko panitia iki ibu-ibu sing kuning jilbabe biru. Iki gawekno siji Pak, iso ora? Kayak biru to jilbab. Heeh. Kayak ibu ngagem jilbab rada biru. Ijo apa ya? Tuh, sekali. Piyayine mesem guyang-guyu. Karo garwa ora tahu mesti nesu. Keluargane ayam tentrem pinanggih rahayu. Ya pinter ya bapakku iki jan. Wah iki Elok. pitulasan iki nek nggon aku. Kono lomba poli. Lomba voli. Poli PKK. Oh, ini PKK. Lane nggon aku kuwi PKK-ne bobotane sing 180 kilo. Paling sing 150 kilo, paling sithik 120 kilo. Lah lapangane poli rak ning ngandung omahku. Iya. Aku rak ngrungokke to. Bluk bluk bluk. Bluk bluk bluk. Aku iki bali siji kok suarane telu yo. Lah aku nyedak. Lah tanggoku sing jenenge landep. Lemu banget. Sapa, Mbah? Landep. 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 Nyemes. Ora kena bluk-bluk aku. Oh, kuwi to aku. Oh, kuwi iki apa, Mbah? Sepatune iki jeplak. Oh, kuwi to. Nah, terus gandeng PKK iki ya do tanggung jawab karo keluarga. Bar do latihan poli iki, Pak De, ngopo? Apa ndep? Jaluk janganane di kae, upaya kae, kan aku duwe wit kates. Oh iya. Nyugut ning mburi aku lungguh ning ngarepan suarane bluk-bluk. Bluk-bluk. Kancane dingengei aku. Lah dereng angsal Pak De. Lah aku sing blak-bluk ya apa? Kurang anggar ngono bluk-bluk. Angger nyengket ora kono kuwi bluk-bluk. Sepatune iki ra ngono. Nyengket toko sepatu. Blak. Ya, anu mbok cek kowe percaya ora mbok jange? Percaya ora? Ora pati. Oh, berarti tau ngerti, ora percaya. Natian bluk-bluk. Kok bluk-bluk. Natian. Natian
Ki engko ngondang dangdut aku meh njaluk tulung sinden oleh ra, Pak? Oleh jaluk tulung. Cara meduronan. Oke. Ah, Mbak Oke. Anting Lambang sih. Oh iya. Weh, banting iki tumben ya. Ayo, Ting. Nih. Maju, Ting. Maju, Ting, maju, Ting. Kene, kayak gini. Weh. Wis akeh le kangen iki cara meduronanmu. Heeh. Kok aku digetaki to? Kowe melu voli. Iki cara Sudah. madurane. Ayo, kene nduk kayu salaman rujuk Mbah. Ya suwe ra kepenuk, anu kepenuk. Kepenok kok kepenok ta? Mbak Elisa gimana kabarnya? Baik. Tambah Kangen cantik, engke. tambah tuwek. Ayo ora apa-apa, sing penting isih urip. Timbangane enam kayak mati. Engko sing bagian dangdute nganggo meduronan ya. Heeh, meduronan ya, Nduk. Siap. Karo nonton sapi nek iso. Sekar bisa nyembah Ngabur. gunung desa dadi raja dene ora done padha Suarane. Banter tenan. Sepite nek cara Heeh. motor iki wis 200 batang doso. Ngono kuwi pengendangnya apa ndak ngerti nek wong sepuh to ngene kene. Masalahnya tandha nangine akeh. Disesuaikan. Ojo. Bligon. Sekar bisa ngabas gunung desa dadi raja bilin monajaya sameko dadi lupa. Iki cakepane ra tek ceto. Coba iki mau cakepane piye? Di kanu. Cakepane iki basa Madurane kepiye coba mbok cetokke. Iki saya tidak tahu benernya apa ora ya, Ya. Pak De ya. Hmm. Karena aku kan wong Jogja saiki. Oh ngono. Kan aku Lah biyen piye? biyen wong alas kono. Wong alas. Heeh. Kok dadi dia metune saka alas. Heeh. Ora apa-apa, sing penting saiki iki iso. Ya. Coba. Cakepane ki jaman berjuang bulek kengan putra laki bilin romate mon sanento bedeke di mah. Bedeke apa? Bedek iki. Bedeke di mah. Mbuh. Wis pokoke ngono kuwi, pokoke intine artine kaya caping gunung asli kuwi mek ditranslate ke dalam bentuk Golek Madura. anak lang saiki nang endi ngono wae lah. Oh iya. Ngoten iku Pak De, Mbak Heeh. Elisa. Sudah? Ya, apik, apik, Ting. Apik Pak De. Sae lah. Iya.
Nggih. Nggih, sampun nggih, Nggih, Pakde terima Mbak kasih, Elisa. makasih ya. Sama-sama. Mas Gading niki wau Mbak Lintang, Mbak Intan pun kaping Kok beda kabeh to? anu maaf kleru wong tuwa ki cok ilate kaku. Nggih. Dadi iki mau wis caping gunung cara Madura ya wis, cara Ngayogya wis, Jawa Ginanjar wis. Pamundutan ya wis. Wis, pepeling burung. Kula mengarep takon siji. Pripun? Ku nek iso jawab, Apa? aku trimo tombok bayar kuwi sampean pek ora apa-apa anggere iso jawab. Kowe Tenan iso. ora? Kowe ya iso. Ya. Kuwi aku ya kabeh jawab. Penonton nggih saged jawab. Kewan apa sing sikile siji? Kewan sikile siji. Kewan sikile siji. Apa? Apa ya? Kewan apa? Ayo. Rah, mone ya loro. Manuk blekok. Ayo, apa? Apa ora mone ya loro. Ayo. Betul. Apa? Apa? Ungkrung. Apa? Apa? Palu ayo? ya. Kewan apa? Anek Uler. sing nong kae pancen sikile siji kewan. Apa? Kewan apa? Aku kita kon kewan apa sing sikile siji? Apa? Apa? Pitik. Sikile siji. Ngerti ora? Ngerti ora? Nek ora Mbek ngomong. Ngerti ora? Ora. Ora. Kowe ngerti ora? Kowe ngerti ora? Coro lagi engkleng. Ora. Kowe ngerti ora? Ora. Lho ora ngerti terane tuasno takon aku. Apa? Oh lah. Lah aku ya ora ngerti mulane takon aku yo. Oh, Lah, oh ya. Oh, tiwas cintane. Kejaba aku ki bedheki lah aku ora takon to lah nek ora ngerti kok ya aku ya ora ngerti nek do ngerti aku arep melu weruh aku ngono. Tiwas le ngenteni ora. Cemelane do ngrungokke to aku tak takon. Aku ora bedheki ning aku tak takon. Nah, saiki tukang apa sing nggawa pacul? Tukang apa sing nggawa pacul? Tukang sing nggawa pacul. Sing sok nggawa pacul, tukang apa? Apa petani, Pak Tani. Du, Heeh. tukang apa? Tukang Kowe ya keneng aja apa? tukang bangunan. Du, tukang apa? Wong nagih utang. Ora. Macul apa? Tukang ngerti ra? Ora. Tukang cukur. Tukang cukur ya kok cukur. Kok nggo pacul. Ah, kok nggawa pacul? Lah Kok gur tukang cukur. Lah gur nggawa mosok ora oleh wong. Lah bareng nggo Inggris arep nggawa apa mulai wae lah gur nggawa. Ngerti ku pacul arep nggo nyukur. Lah apa ning yo gendeng apa nyukur nganggo pacul. Gur nggawa, aku ora takon kok. Kamu mikire tiwas mempeng ora. Kene do bingung. Lah ya. Udah gelem arek emosi. Ya cukur pikire nggo gunting. Nggo pacul. Lah ya nggawa ya keneng, nggo linggis keneng, lah gur nggawa mosok ora oleh. Lah ya. Nggo duit kowe oleh kok apa meneh gur pacul. Kang syukur kae mong. Nggih, Mbak Cange. Terus ajeng takon apa Anu. jenengan? Engko ten buri kelir go, Mbah. Napa? Ten buri kelir go. Ngopo? Bedak-bedakan melih. Rawani aku nek arep Bali. Tak kira arep macul. Oh, boten. Ya, Ya. minangkani pamundutan Nggih. mau pepeling njero dipinangkani kok ndak lali. Sinten ingkang dipun dawuh Mas Sinten Gading? ini daulat, monggo. Sing tidak, ayo. Mbak Orisa. Mbak Wah, Mbak Orisa. Orisa. Hmm. Ini nduk, wah nang ngene ora. Risa wis awan bengi ra tau leren. Heeh. Sono nang kono Risa, nang kono Risa, Wah, nang kono jan Risa. ngendi-ngendi papan. Sajae Mbak Orisa bengi iki semangat. Lah Apa ya masalahnya kira-kira? Mau mesam-mesem Apa sing Mbak. marai kira-kira apa Mas Gading sing marai semangat apa kira-kira? Karang yo ana sing nunggoni. Oh. Saben ketemu aku tekon melu ora sing kae. Ora aku yang ngono. Heeh. Oh. ayo nduk ngadeg. Heeh. Mbok tatapane ora sini-sini stomo. Aja nglakai kacang kok ndak krukul. Kok iso apa sih? Ayo mbok. Lah napa Mbak kok tukul? Mbah ya. Tak tebane ya? Ojo, ojo ngono. Apa kuwi mau muni? Lah nek bojoku ki ora beda karo Elisa, karo iki beda. Beda. Kan bojoku ki rak ya mbiyen dhek isih anu ki rada tuwa, mlaku wis ora remban. Wis muni lho mlaku bojoku ki. Munine piye, Mbak? Kayak aku anggar kepleset. Arisa, Nggih. minangkani pepeleng nggih menika ngangge bawa Pamundutan, menika nggih. pamundutan. Bawa. Warga nggih. Ngapa kok guyu? Aku Mas sih Gading? bayangke lek Apa tuh?
Andani kok ngayal. Angel golek ilat kok ngene iki. Ini Mbah. Oh iya. Walah. Waduh. Padahal aku urung narik ming kene Mbah. Nah aku ki mbuh kok nek karo wong wedok ki gumun aku ki ya wis tuwa ning aku jane wis menep ning angger kenjulukan sendok ki mubal. Ngene. Risa Mbah, cah ayune kaya ngene jan aku nek ngene iki kelingan bojoku mbiyen. Piye bojomu? Yo ngene iki. Ngene Yo persis. yo sinden bojoku Oh, mbiyen. sinden. Sinden yo lungguh dingklek ngene iki. Bek dingkleke dinerit nggo wadah nut. Nek bojoku ora gemati karo aku. Rit iki dibuka diseni lemper. Dirit meneh tutup dilungguhi sewengi. Mongko anggar 5 menit trut. 5 menit trut. Tekan omah lemper ki biru. Kok dahar. Ya ampun, katek biru lho. Aku ki digorengke lemper papat ki bar mangan ki kaya ngomongan karbit ki. Lempere biru. Lah Mbah. Aku yo omong bojoku, Bu, kowe nggo lemper ki ketan apa ya aku? Kok rupane biru, maune ya putih, Pak. Ning gandeng krungu gending. Sewengi dek dadi biru. Berubah warna. Ayo, ndi bocah ki. Ayo. Bawa Mbah. Ora mendake gendeng. Rukun Islam Suarane. kang lima puniki Bojoku mbiyen suarane ya apik nek ora kok ngene iki. Nunggu suarane kok ngene iki tak pengen gawe lawuh. Kur tak kon ngliwet gek ceprukke ndro sego tok gek bawa ning andringku wis rasane kaya mangan iwak empal ning gandeng suarane bojoku elek ki ngliwet bawa ki rasane kaya ngemah-ngemah gombal ki aku dadi. kati dakna anu Mbah lagi apa tenggorokane panas sih lho Mbah apa senenge radang Ora Sami, apa-apa. sami Mbak. sami ya Sami. Kowe nek ming Ketok keping Bimo ki nggawa obate kok Mbak kuwi Mbak Oh, Bimo. Heeh. aku tak wakil iki ora apa-apa nek Coba, kowe heeh. kae ora mari engko takon obat ning aku. Coba ditekoni Mbak nggawa obat. Yo. Kae nggo obat. Panas dalam apa radang Oh, apa. ngono. Nek panas luar wis cukup topen ning nah kok obatnya akeh banget Oh, kayak banget to. delok Bim sing mandi ndi Bim Sing mandi ndi, Nggon Bim? aku Kowe iki wiyaga apa apotek mlaku wis. aku lara tenan lho Bim delok obatmu kuwi lho Wah. Obate ya mung Mas Bimo. lah ngono ora aku obat tenan aku radang tenan Iki lho Risa iki wis tak tambani. wis aku Iki info saka wong iki. obatnya apa Mbah Glugut pring kowe keroken. heeh Nah ke sendok nek jaran sithik ombenen watuke mari. Kuwi jarene wong sing ngandani aku. Wong edan prapatan kono sing ngandani. rahasia kati dakna mereng parasa sama aja pada ditinggalake Ya. Karo leren ambekan. nggih Mbah Mbok sange, Nggih. kenapa bayi lahir kok didusi? Oh alah. Bayi. Lah yo Ya, sik tak kenapa meduk ya? sik. Kenapa bayi lahir didusi? Ora iso adus dhewe. Ora, Lah terus ya kena banyu. Lah aku nak takon kenapa, ya kena banyu no didusi kok. Lah nek diobong iki kena geni. Ya. Urung lho.
Dereng. Ya. Ayo mayan ngono kuwi. Kena banyu. Rukun lima. Ngapa to? Mas, aku ki penasaran kayak kena banyu. Lah aku tekan Mas Janu, banyu apa? Aku ngono. Banyu aki. Soalnya aku ya radong tenan, Mbak. Lah banyu. Lah kan aku tekon makane. Nah ya kenapa bayi kok didusi ya kena banyu ya bener lah nek. Ya ora tek men ben resik. Lah aku nek takon ben ngopo ngono baru ben resik. Lah kenapa ya kena banyu. Oh ngono ya. Cok ngrungokke pitakon. Oh ngono ta, Mbak. Urung terangane wong dong. Mbah, sampean ki wis tuwa. Lah, Kok Nek. galak-galak kok darah tinggi. Mbak Orisa jane pun paham dereng. Hah? Pun paham dereng. Ah, Kena banyu. kena banyu. Paham? Nah ya wis syukur. Pahamu kok ragu-ragu. Heeh. Ngene lho Nduk Cahyu, wis ora usah bahas wis gek bawa wae kok ndak malah bingung atimu. Iya, Mbah. Wong- Tak neruske rukun mau ya, Mbah. Diomongi tua-tua kene mek arep enom iki gampang takono sing enong karo sing ngendang kuwi lho. Tua ki arep gampang arep nyom iki. Kelumutan kencur. Lah kok iso? Lha anggen mlaku masih bau kencur. Nggih sesuk jenengan kan narotke kencur, gek Baboke Ah, ngene mlaku baboke. sik bau kencur. Bau Tur kencur. iso diundang simbah ki melalui beberapa semester Lah kok semester saka bocah, bocah. terus saka anak, terus bocah, Heeh. terus Joko, terus Mas, terus Pak, terus Mbah, terus Mbah Buyut. Nah, iki melalui beberapa semester. Iki nganti ngenteni lulus iso dadi duwe pangkat Mbah kita momongi rekoso. Aja Tuwa ya. nyepelekke kowe iki. Alah. Tenan aja walah diomongi wong tuwa kok kaya. Neng putumu neng ndi ana lho, Mbah. Lah jenenge wong sugih. Lah neng ndi sinten Mbah niku? Putu. Putuku. Nah, iya. Enang wedok ayu ya isih SMA, SMP apa SMA. Sinten Mbah niku jenengan ngeten iki lho ngene iki. Ora Sinten Mbah apa-apa. niku? Putuku. Nah iya. Neng kok putune wedok kabeh? Aku pancen seneng wedok kok. Wedok ki gampang dikongkon. Lanang iki ngayale ra ilok. Gedhe sithik njaluk rokok. Wedok kan paling-paling lipen. Dalke kutruk wae iso. Enak lipen sing larang ya larang. Wah nek anak putuku cok takon omah-omah godhog jati. Sahadate kang angka siji aku krengket iki soalé iki lho Mbak Lisa iki kok krengket Rumangsane panggung lah balungku cek. Kang angka loro salat dene kang telu Iki ora neng sing lucu kok do guyu. Lah ngomongke balung kok. Balung. Lah jenengan ndek balung, Mbah. Ya eneng sing ora gak ayo. Nggon ngendi? Ora ana balung iki nggon ngendi, Mbak? Lah apa nek ilat ki balung. Kuwi tok, enten sing liyane mboten, enten sing liyane mboten. Wah nek kowe ora ngerti aku. Ngerti ku ya go ilat. Ramadan nindakno poso kapatyakat ping 5 ibadah haji bareng ya Mbak. Ayo, iso ra ya. Kana bareng wong loro aku tak tunggu mah. Ya ora tahu petuk lho Mbah, coba gek di marke engko
ora bareng ora ngono lho, Mbah. Iya, iya. Nek kalih jenengan aku wis tetep ora bareng. Ora, aku tak jagong dhewe. Kowe dhisik aku ngenteni resepsi. Rukun Islam sampurna. Bareng. Iya. Bareng, Mbah. Aja ngono kuwi. Aku iki wah, wong kewirangan abad-abad aku iki goleke pangan iki tak rewangi nyambut gawe apa-apa. Apa, Pak? Apa bae? Seksine yo Mas Kiswan karo Mas Wahyu karo sing enong kae. Tak rewangi ngojek Ngojek, Pak. nang Gunung Kidul nang Yojo iki ngojek. Elok. Saka kantor pos Gunung Kidul dinyang nang Piyungan kuwi dinyang 15.000. Wes tak kon mundak mbok 50, Bu, aku nene yo 15 gelem yo 15 ra gelem yo wis lah aku kelingan kowe iki urung memangan. Ya terpaksa tak lakoni medun pathuk tak boncenge ora tak rem malah tak gas. Lah kok sing boncengi Pak alon wae iki kok malah cibol. 15.000 kok njaluk slamet. Aku ora buang. Ya ora ngono, ngono lho, Pak. Membahayakan orang lain ngene. Iya. Sing kelit ya wis. Dene. Monggo nganggo acepek kae mingan. 15.000 kok njaluk slamet aku. Wes. Oke, monggo. Ayo Mbak Arisa. Ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis janjine tansah dielingke. Wis janjine padha nindakake. Anten wong suwede wayahe sembahyang. Ngadapi wajib gawe pangeran. Salat dadi jagake agama. Impang wektu kudu tansah dijaga. Kanthi istiqomah lan sing tumainah. Luwih sampurna yen berjamaah. Salat saya tingetake indah mungkar. Prayogane ditambah salat sunahe. Aja semana iku perintah agama. Elingono ning donya mung selelo. Sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepareng besok munggah suwarga. Wis wancine tansah dielingke. Wong wancine padha nindakake. Akan wong sumangga wayahe sembahyang. Natapi wajib ngawuhi pangeran. Salat dadi jagake agama. Imam wektu kudu tansah dijaga. Nganti istiqomah lan sing tumainah. Luwih sampurna
Tiga penari diantaranya Mustoko Kebak Kembang. Nggih, kalian Delok niku. Sendok Rinonce. Sendok renonce. Kalian Joko Sandal. Trempaling. Nggih. Ini juga trempalingan kan trempaling. Neng luwes lho, Mbah. Lah iya. Lorok kuwi. Pokoke Aku iki ket mau ya nirokke terus. Tresno Budaya dadi ning ndi wiwit ramane pyanane Mas Gading iki kae wis tetep nggih. mengikuti jenenge Tresno Tresno. Budaya. Ora ketang kepiye pokoke mujudke Tresno Budaya. Nggih to Mbak Tani? Nggih. Nggih, sampun Mbah Nggih. Waluyo, Mbak Matur Elisa, nuwun, Mbak Mas Gading Orisa. sampun. Nggih. Bim, kok aku njaluk obate lho, Bim. Alah. Nek tikus ono ora diobati pasangi jetretan gandeng wong. Oh, yo perbandingane tikus. Mbak Mas Gading niki enten pamundutan malih napa pun Oh, mboten enten. enten melih Napa? lewung. Wah, nggih. Saking ibu-ibu pojok wetan. Oh nggih. Niki sik ten HP nggih enten. Apa kuwi? HP. Lewong sik kon nembang Mbak Elisa yo aja ya, Pak. Ngene Nduk. Sing jenenge ngestokke dawuh kuwi nglegani ati. Nggih. Nglegani wardaya pamundhut. Nek sliramu iso ya dipengkangkani. Iya. Ngono ora apa-apa Nduk, ora apa-apa. Awake dhewe ngene caos panglipur sak bisa-bisa kabeh kudu diketokake ngono ya Nduk Cahayu. Ya, Pak. Wis tak rewangi anakku tak gemateni. Tenang. Gemati banget bapak iki. Aku iki ora lara to, ora iso lara mergane nek angger kademen bapak le ngemuli. Kandhane kok kowe iki wis takono to karo wiyaga-wiyaga kuwi sing ngerti karo gematiku. Kowe iki turu wae tak awasi Kandhane wae. yo. Angger Piye? kemulmu rada munggah tak dhukke. Tuh. Angger Piye? kemulmu kemedunen tak unggahke. Enggahke. Angger tak unggahke kene ketak. Tak dhukke kene ketak. Gregeten tak lempit kemule. Senenge ra sida ngemuli. Iya Nduk ya. Niki enten pamundutan melih saking HP. Heeh apa nama? Saking Mbak. Minta lagu Nyidam Sari yang nyekar Mbak Orisa. Oh, pokoknya Saking Pak Musidi. Oh, Pak Musidi. Joparto Semarang. Oh, nggih. Nggih, sampun transfer 150.000. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Ih. Lewat Termelih. rekening sinten niku? Dalem Lewat rekening jenengan. rekeninge anu Mbak Risa. Orisa. nika. Oh. Mas Agus nika. Oh, nggih. lewat Mas Agus Kucluk. Soalnya nek lewat rekening kula wong rekening listrik engko ora mlebu. Ya niki Gandeng Mbak Orisa sampun majeng nggih, sanese nggih wonten Nggih. Mbak Indah, wonten Nggih. Mbak Ika, Wonten napa Mbak Mbak Ika. Ayu, sinten Mas Nggih. Gading. Nggih, sinten Dipatah monggo. mawon, ditunjuk saja. Ya. Waduh kok langsung buang muka. Gayane. Sapa? Mau kok kupingnya disumpeli kapur barus barang mau, Mbak? Oh, headset to. Gak ngerti ku kapur barus. Kapur barus saya. Oh iya, padahal apa lho, masa kuping disumpeli kapur barus. Headset saiki soalnya mung sak numli ngono kok ya, Pak. Ya, sik pundi Mas? Mbok Cangik, sik ajeng-majeng pundi? Sik Dipilih. Mbak Ika, Mbak Indah, Mbak Ayu, Mbak Ika. Mbak Ika. Nggih. Mengko Mbak Anting nggon gara-gara jineman ping 5. Nggih. Ayo Mbak Ika ngajak. Iya, heeh gini. Mak. Iki rada mambu Bali sithik. Heeh, Pak, krasa ya. Bali kuwi nek ngetan sithik NTB iki Lombok. Lombok. Basa Lombok karo basa Bali, basa Jawa beda. Bedone. Nek basa Lombok iki tangkije, ki arep neng basa Bali tangkije, ki arep neng ndi. Nek Tangkije. jegek ki ayu. Nek basa Lombok njok embe, ngono ki arep neng ndi. Apa? Njok embe. Jok embe. Mele njok tu ni arep rono. Nah, basa Lombok ku rasa saru iki. Basa Lombok ki nek cara Jawa pipis, nek basa Lombok basane menek. Oh. Nggih nek enten kiai NTB mriki dicocoke saged. Nek Mele pipis. menek ngono ki arep pipis. Putuku saka Lombok ngomong karo aku, "Mbah, menek tak angkat tur." Nguyur aku.
Kaya air mancur. Kandhani kok. Bagus. Wis jenenge desa mawa cara Nah, negeri ya. toto kuwi mau. Gandeng aku ora sabaran ya tak wales. Oh ya kowe mbahne yo ora gelem kalah kok. Oh, Ayo. Nang Ini jam sehari cah Jam yo. sari. Iya. Ayo, Ya. bawani mboten? Manut. Manut. Langsung nggih. Langsung. Langsung. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang ngidam sari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kang bakal ngliwati. Ora sing rampung. welok. Ora sing dawa banget. Yuk, yuk. Mabur. Dalam nggih matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Pun dipinangani. Mugi dados panglipur sawetawis ngaruh jampi saya tinebine ora saya sinaketna ora bingah. Amin. Wane. Nggih. Wah, iki jan ya iki sing jenenge budaya Jawa nggih Pak Jange. Nggih. Apa-apa iki bentuk budaya Jawa. Nyandang nganggo ngene iki ya nganggo ngerti artine budaya Jawa ki apa. Oh. Nek Piyayi Nggih. Putri ana Bayak. sing ngagem hijab kaya jilbab. Jilbab. Ana sing ngagem kaya ngene iki. Kayak cari. Wong wedok ki nganggo ki ana tegese kabeh. Tegese apa, Pak? Seko sandal. Oh, sandal dulu. Sandal kisane katut nek disendal-sendal. Terus iki jarit. Jarit. Jarit ki diajar nganggo sabukan men ora morat marit. Ya. Terus iki kebaya Kebaya. dinggo nyingkep barang sing ora kena kewiyak. Oh. Wani ucul kebaya rak ndarani bakul kambil. nggih. Terus iki gelung. Gelung. Gelung ki sing setugel digulung.
Kenapa ming setugel? Mergane. Nek kabeh ngelonyom batu. Mbak Canggih, monggo. Dawuh malih, lewong tadi ada, terus Nggih, apa lagi? sak lewongan. Salewungan. Sak lewongan. Lewong menika kinarya panutup limbukan, nodos pundi? Terus mangke kalajengaken Selak kesusur. Mbah Waluyo mengko sih iki langsung Bablas bablas. wates ora. mboten niki ajeng menikmati kacang nih lho. Nggih, menapa Mas Gading Nggih. derek? Niki wau lewong Nggih. terus Tadi ada juga yang minta bajing loncat. nggih niki Nggih, mengke jineman dipun gathik kirim. glinding Glatik Mbak Anting glinding. Lambang sih. Weh. Ayo Teng yo. Ayo. Heeh. Raup sik Teng. Ya iki lho njaluk tenan iki. Wih. Dari Banyuwangi mau minta lagu jineman gathik glinding ingkang paring nyekar Mbak Anting Lambangsih sudah nyawer 100.000. Semoga Mas Gading sehat selalu, seluruh Wiyogo dan Sindan WL juga sehat selalu agar bisa. Amin. Wah, iki padha karo maca koran lah semono kae. Nggih. Nggih, matur sik pundi sik sendikani kinarya ing samangke panglipur. Nggih, saderenge lewong nggih. Heeh. Nggih. Ayo ki mau Saderenge Anting lewong. jare. Derek Mas Gading. Kok kowe ngatur to Teng? Sik iki kepolone ki Mas Gading, adewe ki mundi dawuh Mas Dalang kok kowe le ngene-ngene. Oh. Kepala ora kepala. Kepala ki malah bidur. Betul. Polone lho. Kabeh. Pripun Mas Gading? Anteng adek. Wah niki Oh. pamunutan warga lho niki. Oh. Nggih. Ayo Teng. Ayo Ting. Yang ngadeg dulu. Sing penting ngadeg perkara sik. apa-apa ya Oke, engko. oke, sabar. Ngadeg, ngadeg. Ya. Keliling kota melihat tingkat Keramaian yang ada, saya panggilkan beca, kereta tak berguna. Beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil makan kaki, berjalan dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, bagaikan kau berhenti. Beca, tolong hati-hati. Wah, bareng ngomong ke becake wis. Numpak becake padha karo diuber-uber manuk. Wis iki. Iso. Isi sak padha sale. bermanuk. Manuke sapa sing nguber dhewe? Lah nek wong ngeculke enak udah pikiran dhewe dadak sing. Ayo lagi. Anting milih arep glatik glinding apa bajing loncat? Heeh. Ya milih. Mergo glatik glinding iki biasane nggo para Ora nganggo biasa. Bebas. biasane nggih to? Iya. Biasane memang mate iki ten goro-goro. Oh iya. Nggih. Kula milih Bajing loncat. Waluyo loncat. Oh, Bajing loncat. jaran Aku, Iki- Mbah. karo Iki Mbah ane. Kakung lho ora. Iki KKDL iki. Lah Apa, Pak? Kekendelen. Kekedel weh, Ampun, kekedel Mbah, weh. Mbah. Ora ning ampun. Pokoknya gelem ya 50, ra gelem ya 50. Lah kok dipalak iki. Ora randuk ra apa-apa, terserah nggih. Monggo arep bajing Pilih loncat, apa? arep monggo. Bajing loncat nggih boleh, tapi Nggih. ada satu lagi Apa? yang bisa Mbak Ayu juga. Oh, nggih. Dadi berdua Iya bertiga. berdua. Nggih, berdua. Sutradarane Anting. iki. Lah jenengan nyuwun bajinge pinten? Wis sak-sake wis kok. Ayo Mbak Ayu. Nek iso ki kowe sing lemu, monggo. Lah iki lho. Ning ora patut iki dadi bajing. Lah apa dadine? Mbak Dadi Ayu. buron laron. Ayo monggo. Ayo Nduk Cahyu. Ya, Ayu dan Anting. Heeh. Diomongi Anting wis kaya ngono kuwi kok. Kit biyen iki mbuh. Lah sekolah wis sik SD ngono kuwi. Bu gurune nulis ngono muni, "Bu guru, sakrono ndrase ngali-ngalingi." Lah apa ya? Candal iki. Awake barang tatoan apa iki? Ra ono. Ono, biyen aku ngerti. Lah apa gambare? Wah, nek kene iki gambare ana apa jenenge komodo medun ngono. Kok Ibarat sama? ya. Ning angger seminggu radus ki marep Kok munggah komodo? anune komodo. Komodone munggah dhewe. Komodo. Komodo. Kodomo lah odol.
Kleru. Ngapunten, Mbah. Alah, mau kok ngapunten. Ayo bawa iki ya, bawa duet. Bawa Jawa Baratan. Ayo. Ayo. Yo. Saiki nek koyo cemplon. Ayo. Yo. Aksen. Mbak muni Gunung Galunggung ngono kuwi rasane. Omah rayap, Kok awara ya? kepundung. Pungkur kok kepundung. Embuh. Di tengah gua Jujungan, Mak. Jujungan, Mak. Tak kira judek tenan. Ayo, Ting. Hula pundung tu disungkun ulah sungkan. Wih, ucapane iki mak glundung turis cukur. Apa nih? Rauman. Gunung kok dicukur. Nggo pacol ora? Tadi teyang. Ayo tarime, Ting. Atar. Kok nganggo adharan kok? Ya emang ngono kuwi rasi rodoan. Tarim Bayu Tarim Ragamayana ngancik Ayo Bayu ngancik. kok mek separo-separo to Ngancik dhewe-dhewe iki wis ngancik pindho, kowe ngancik pindho. Ngancik pisan Enggak, aku kas. mono kerep. Oh, lah kok lebloko suta. Kaya rada aling-aling. Ngono meneh. Nganci di negara tik. Yo. Kenapa, Mbah? Kaget. Sing marai Lah kaget apa? apane? Lah dul tak kira arep bablas munggah. Ya ora bali. Ya. Bajing loncat, Anting dan Ayu, mangga. Ayo do joget.
loncatipun sampun dados panglipur. Wah, penarine yo lincah-lincah ya, Mbak ya. Anting ayu ora. Jenenge anting iki jan mecotat tanpa sutang, mabur tanpa lar ya jenenge. Saniki lomba wae kaya kekerepen lho. Jane iso ubyuk-ubyuk. Nggih. Katur wonten ajanipun Bapak Ibu, Mas. Gading Mbak Limbo. Gandeng kula namung nderek ndedonga mugi-mugi warga mriki san malih pinaringan bagas waras guyub rukun bandol ngrompol. Jumbuh ingkang ginayu sembodo ingkang jenjejor ayu Kang Basuki. Matur sembah nuwun kathah rezekinipun kathah jerekipun ayom-ayom tata titi tentram. Nggih, saderengipun lewung minangkani pamundutan kepareng kula badhe Mas Gading. Nggih. Nyekar maca pat dandang gula. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Oh. Tiwasi entane kula arep maca patang. Dek lewunge dipinangkani di Nggih, menika kalih Mbak Endah. Nggih. Bu Prastiwi. Nah, ya bertiga ya. nggih.
Ayo. Yo. Sabda Panditara Maksudku Kanda Esiseku Mugi Gusti ngrelani Rasaku Pandino mati Matur nuwun, terima kasih Bu Prastiwi, matur sembah nuwun. Sing heboh kene kayane. Matur nuwun nggih macange Mbak Yuli Mu. Kathah lepate nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mugi berkah barokah katur sedaya ingkang tirakot dalu menika nggih. Sehat sedaya matur sembah nuwun. Nggih. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Nak, piye Pak? Ki gandeng wis jam 1 kurang 10 menit, 9 menit. Ayo neruske laku sik. Neruske lakone isih dawa. Iya, Mak, ayo tak dereke. Ayo, Nok. Tan samar pamoring sukma. Sukma sinung mawinayi wae ngasepi. Sini pandang ing kalbu pambukaning warana taren saking wayah pengaluyuk